Ya. Hey. Satrio Wuning terima luang audio sound system dan platform video syutingnya. Rasa rasane kangen jroning atiku yen kelingan esem kemuyumu laras swara gending tresno gawe kangen ning atiku tansah eling aku mring anumu Kang Mas satenane aku ngerti hatimu pancen wis pastine aku tuh jodohmu kari rasa kutulilo nggonmu trimo lilakno aku nyanding priya liya ra kerasa kowe windu nggonku ora ketemu nggonku hatiku krungu suaramu aku mung bisa detungno laras swara tak tresno muga bisa urip tentrem mulya terus iya penak tenan saben kangen ora pengen kowe digolokke satenane aku nangis nanging tresno wis kinangis tak lakoni ngerti ikhlas hati rumakna ya uyungku ngelayung ngaborake ngawang-awang tanpa bisa nyanding aku mung bisa nyawang mate seluku deres milih ana pipi apa tresno iku pancen ra kudu duweni wis lilakno aku ora iso tenan wis coba lalekno lelakon tresno iki bakal dadi cerita tresno waragana masih bersama Satrio Wuning pada sore hari ini juga Pratama video syuting terima luang audio sound system spesial buat pasukan jogetnya keluarga besar Tirta Dua Indah kerasa wis windu nggonku ora ketemu keguna hatiku krungu suaramu aku mung bisa ngetungno waragana sing tak tresno muga bisa urip dan remulya iya kebake wah penak tenan saben kangen sliramu satenane aku nangis nanging tresno wis dinarek tak lakoni nganti ikhlas hati ikhlas tenan Mas uyungku ngelayung ngawara ing awang-awang tanpa bisa nyanding aku mung bisa nyawang tumete seloku deres milih ana pipi apa tresno iki pancen ra kudu duweni wis lilakno aku kangen wis cukup lalek ora iso lali aku lakon tresno iki bakal dadi cerita tresno waranggana oke terima kasih ya